lho. Kene iki apa enek Mas? Contone Widang. Saya ngulon sithik. Lho, ya to? Compreng. Compreng. Ngulone Ndi? ning gone Mina. Ngalor iki ngalor. Lah ya ngalor terus ngulon. Alah jangkrik. Terus ngulone Mina. Ngalor. Ngulone Gandul. Kene iki apa enek? Sing nguri kuwi lho gandul kuwi apa kok langsung rame. Gandul truk apa piye? Gandul itu sebuah desa. Di sana itu tempat wisata jual beli. Ada tempat wisatanya. Loh, aku buka setan ning kono. Jual beli apa? Kroto. Kroto iya apa ya? Kroto iya biasane niki dienggo pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Supriyono nek niki. Nengan. Enggak boleh. Maksudnya iki manuk ocehan. Manuk ocehan. Maju luar biasa sekali Mas. Tegal Sari. Desa Tegal Sari iki. Tegal